Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki ruang sawu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Sing rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyip. Ora kuwi anakku tenan. Jaman sik cilikane sik mbundhek ngono. Ngomong anakku tenan. Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak. Kok ngawur, Pak Sundaya. Keling aku sun gondrong. Kelingan karo bosmu lawas kowe mendhe ora. Pak Sundaya. Nggih. Niki tombo kangen mergi kula niku pun dangu mboten ditimbali teng tlatah Mangetan niki. Magetan. Ayo saka Semarang ning Magetan gak Mangetan to. Oh iya. Arahe lak ngetan apa ngulon. Oh iya, Niki ngetan. tombo kangen tenan kula pun dangu mboten sowan tlatah mriki. Pengestunipun sakmenika kula mboten medal saking Kabupaten Paving. Kok paving? Iki lho mlumpat gunung lak Kabupaten Paving to. Nggonamu ki lho. Karanganyar. Lah ya karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani watu sing anyar lak Paving. Asem iki plesetan terus iki bocah. Lah lho wong lak biyen rutene saka Karanganyar munggah Langit Mangu. Tawang Mangu. Tawang ki langit ora tau nyanyi lagune ning tawang ana lintang. Tawang ki langit. Oh iya. Lah ngerti to. Ngerti. Lewate terus telaga Macanan kuwi apa? Telaga Sarangan. Ayo kandangan. Sarangan. Sarang ki lak kandang. Iku Angel mentu wong kok ki. ora mudengan lho aku ngono kowe iki angger hawa adem kok bundel. Wong ki sing rada gaul. Dadi saka Paving mau sesuk mulih to kowe. Saka Magetan terus ning Kabupaten Paving, bar kuwi mulih ning omahmu ya kuwi Kabupaten Semawis. Semarang. Ha iya larange apa? Awis. Lah iya Semawis, ayo. Sampeyan ning Semawis ngliwati ya kuwi kutha Mbajul Kesupen. Hak Nggih susu lho. boyo lali. Lah iya Mboyo ki apa Boyo? Boyo ki bajul. Ayo lali apa? Kesupen. Lah iya Mbajul Kesupen. Heeh. Iya. Kowe terus lewati kutha entuk pitu ki to. Heh? Kutha entuk pitu bar bajul Kesupen kutha entuk pitu. Solo 3. Lah ya salah telu ki lak entuk pitu. Ya ento ae ora ayo. Wong kowe iki tenan kok niki dipinaringi lancar mergi kula lewate lak totul. Wong sing lewat aku kok sing ngeyel kowe. Oh iya sing bayar kowe ya. Temudune kutha Ngawi. Ngawi. Ngawi iki cedhak wong ki adoh ya diawe. Bablas ning prapatan iki maca pejah ki apa pertelon maca pejah ki lak nganan. Maos pati. Ya maos ki lak maca to, pati ki pejah. Wah, ora tau nganu kowe iki. Kowe tibake iki nggone iki pelabuhan apik to iki. Perumahan pelabuhan apik iki. Perumahan Bandar Sari Raya. Bandar iki pelabuhan Sari iki apik. Loh, jadi pelabuhan kene tempat belaburnya orang yang indah dan asri suasananya. Oh iya. Di perumahan iki. Iki wong iki sing nimbal iki ora ben-ben Kyai Kejaksaan Agung lho iki. Jakarta. Jakarta lho iki. Tiwas aku ki anggarane Magetan. Lah iki pentase ning Magetan lah ya pas to anggaran Magetan kowe aja crigis lho. Ora sing nyeluk ki Kyai Jakarta. Lho, aku ya tau ditimbali ning Kejaksaan Agung kono ki anggarane ya kono. Panjenengane iki ngendika lamun ngastana Kejaksaan Agung ngertiku ya sore mau mergo didhawuhi karo Pak Sudarsono. Saurunge aku ya ora ngerti. Bareng tekan kene Pak Darsono paring dawuh. Niki piyayi ning Kejaksaan ingkang putri ngasta wonten Dinas Pemda Magetan mriki. Dadi kowe ya ora ngerti. Ora ngerti. Walah nasibe padha. Ning ora apa-apa wong ae dhewe iki nawaitune teko rene iki sowan Pak Sundaya. Angele asmane iki. Pak Sundaya kena, Pak Sundoyo kena. Nggih Pak Sundaya nggih ujube nderek bingah keng putra sampun dipun
supetaken dipun tetakaken. Mugi dados anak anung-anan dita ingkang bekti marang Biyung Krama lan agama sarta negara. Amin. Ingkang bakuna nderek ndongaaken. Apa to sebabe wong lanang kok kudu ditetake? Nah, iki ngaji lek aku. Iki ora mau wis pengajian kok. Iki ular apa ki jenenge ngudi kawero. Tukar pengalaman. Nah, mergo kuwi wis memenuhi beberapa hal yang berdampak positif. Upamane Wong lanang ki yen ditetake, dipandang dari sudut hukum agama, kuwi sudah bersih dari najis. betul. Dipandang dari sudut kesehatan, kuwi wis dipandang bersih dari kotoran. Mergo yen urung disunatke kadang ana kotoran sing nyelempit. Betul. Mula mbiyen taun 70-an ning Amerika kono akeh para putri-putri ingkang demo njuk rasa nyuwun mbuh agamane apa piyai kakung Amerika kudu sunat supaya ora dadi penyakit. Betul. Kuwi gleli. Kemplelet ngono. Bentuke wis pokoke model ngetren. Siap tempur. Nah, iki sing luwih penting dipandang dari sudut etika kuwi wis memenuhi syarat. Tegese. Tak kei contoh. Heeh. Wong yen arep mlebu omah, kayan nganggo topi, nganggo helm, nganggo caping lah ora beretika. Saru. Mesti kudu dicopot. Ora beda cah tetak, wong lanang tetak. Ngene iki secara etika wis memenuhi syarat. Upama mlebu omah wis sopan. Oh iya. Enggenku ki enek, jane wis tetak malah bareng mlebu gawe helm ni enek yen model ngono kuwi. Kuwi ora dijahit mesti. Ora dijahit. Lho iki ya wong jenenge tukar kawruh adu pengalaman kok, Mas. Bener. Dadi sing baku niku nggih kudu menurut kesehatan baku. Mergo Pak Piyai ngendi to jan iki? Asine Piyai Ngawi. Nah. Terus lenggah ana laladan Magetan kene, ngastane ana ing Jakarta. Wis Sundaya ke, Pak? Nggih. Sundaya. Nggih. Ya iki. Sundaya ki tegese apa? Sampeyan sing tukang ngonceki kuwi. Sun kuwi sunah kuwi dilakoni apa meneh sing wajib. Ki. Jadi beliau selalu melakukan apa kewajibannya sebagai seorang muslim. Sunnah we dilakukan apalagi yang wajib. Betul. Donodriyah kuwi wis dadi kebiasaan beliau. Yo. Ya tontonan kanggo nyenengake piyai akeh kuwi hobine. Garwane Pak Sundaya Ibu Ervina R. R ki biasane bensine entek R. Iki du kendaraan yo ora. Diterjemahne garwane Pak Sundaya iki lho. R kuwi R huruf R apa ER? ER. Nah, iki sing guru tak uceki yo iki. Mergo angel lho. R iki kecekel wine iki lho. Mengko mesti bakal kecekel. Ya. Jagelan cerdas kok ya. Ayo, ora kena selak. R. Iki to, aku to. Oh, ono. Oh, tak kira kowe dhewe. Bagiane dhewe-dhewe lek cerita aku lek bagian ngonceki ngono lak sampean sing wasis wong tanggamu wedoke kok onceki nyatane meteng. Aja gawe isu to. Aneh. Bojo kowe tak onceki angel kok tanggaku. Lah iya, R, ayo. Iki lho. Lho diwangi to, Nduk, aja malah buka HP. Ana Pakdene bingung kok. Kuwi ya browsing goleki kuwi ya. Kowe goleki to? R. R ki apa ya? Aku yen wong liya wani iki sing nanggap e mosok tak. Lah ya nganti kleru nganti elek potong ora. R ki apa le? Agar do ora ngerti kok ndungluk kabeh kowe. Biasane do ngewangi lho. R ki bubarka. Ora iki ER ki lho masalahe R dhewe aku ngerti. Ayo apa? Ayo iki. Wae nganti subuh ki tak uyak terus iki. Ayo. R ki saka tembung eran temen anggone nresnani marang keluarga. Akhirnya ketemu juga, elok tenan. Eram temen anggone Nresnani keluarga. Eram temen Mas Gareng le cerdas bengi iki kan. Wah yen golek duit ini. Ayo, iki ora gampang lho. V
Finansiale wis dipenuhi karo Pak Sundoyo. Buktine? Loh, apa penjaluke dituruti beliau itu? Wis, arep Wis dilunasi seminggu kepungkur. Wis saya nggo wayangan ngene iki sipil. Upil ya? Ora militer, sipil. Malah kaya penduduk ora. Nah, wis sapa asmane? Nah, kari dhewe. Nah. Namanya istri ya selalu setia dengan suaminya. Ah iya, sing penting nae sing dikhitanke iki. Ayo. Muhammad ora perlu, iki wis cetha kok. Bagas Al Faruq. Ba. Pak Sun, jenengke putra mono angel men to, Pak. Iki kadang pas dilala lanang. Bagus Pasuryani. Bener. Gas. Gase anggone ngenalke marang agama. Wiwit cilik wis dikenalke agama. Bener. Al. Alhamdulillah bubar tetaan. Iya ra? Iya bener. Iya. Fa. Familine padha nresnani. Iya. Bener, mula kabeh padha ndongakne ya. Keri dhewe modiar we. Ruk. Ruk ki apa ora sing anake buta koyo keri mau. Kudu. Perasaan nyangkut-nyangkut lakon. Wadine karo mikire kowe kok ayo. Ruk. Yen cara Arab tulisane RUK. Ning cara kene ruk ki RUK. Rukun karo keluargane. Wah, iya cerdas kabeh telah terjawab. Mumet ngene kok ora ditambahi blas. Kowe takon tok le mikir iku lho. Lho pancen kewajiban kuwi lak ngumpani ning sampean yang menjawab, yang menjabarkan. Iki kene ra Yo sisan no, Bandar Sari. Bandar Sari. Kita terjemahke wayangan ki ora bae-bae. Toko as. Kira sponsor jebul iki toko. Iki Bandar Sari. Ban kuwi banyak sekali tamunya Pak Sundoyo malam hari ini. Leres. Dan dari awal beliau memang nawaitunya syukuran. Saat ini menggelar wayang kulit dengan dalang Cahyo Kuntari. Tak keprok lho. Kaya nek tulisane lho, Cahyo Kuntadi. Alah, tadi karo tari lah Kakang Adi. Kakang Adi ndingi aku celuk Mas Kangko ndingi ora. Cahyo Kuntadi. Keri dhewe Ri. Yang nonton karena ada garengnya dari Semarang. Wah, iya. Mula rane ramokal jenengane karo Piyai Magetan iki ditresnani. Aku ki meh piye-piye mesti diterokke, meh piye-piye diterokke nggon tekan uncek-uncek ngene bosok doan wis. Pancen ngene iki mula aku lak sering ngomong karo kanca-kanca. Iki le yen kowe niat dadi dagelan aja mung lucu, ning ya sing bermutu. Dadi lucu kuwi gampang. Paribasane kowe udo gulung ning prapatan wis diguyu wong. Iya. Ning yang bermutu itu memang kudu ber-IQ tinggi. Ning terus terang Mas aku mau mbok sebut pelawak, aku terus terang kurang cocok. Kok iso? Kalau saya menstandarkan diri saya tetap dagelan. Bedane pelawak karo dagelan apa? Pelawak kuwi disandang dening para-para sing wis lumaku ana khususe ning ibu kota kono menyandang sebagai pelawak dan itu pun sebutan dari bahasa Indonesia. Oh iya. Kalau saya status saya tetap dagelan. Saya basic saya wayang orang melumati kuning wayang kulit. Ning perlu diingat, walaupun saya dengan kostum tradisional tapi otak saya internasional. Wah. Tak kira interbiru ora. Ora ono wis ana. Ora ono ya. Aku ganti Daniel ya. Waduh. Gleleng ada. Muni-muni padune arep nyuwun kuwi. Dagelan mampu apa-apa ki murah-murahan. Apa? Rokok ya sing larang. Wah aku ki kolesterol wis 330 kok. Ngono iso bangga ki lho. Dagelan mampu 200 150 ki apa? 330 ora tak nyang kuwi. Mongko piyayi yen semono kolesterol iki dampake siji jantung, loro stroke kok gleleng. Nah, anakku le ngandani mung cekak aos, sing penting happy.
penyakit apapun kalah dengan orang yang senang hati dan pikiran juga jernih. Makanya aku selalu happy di setiap hari. Ini tanganku dikenekke lorone ra umum. Ngene iki lho, lorone ra umum. Saiki alhamdulillah. Kuwi kakean ngegame tanganmu ngono kuwi. Anakku yo ngono kuwi mbiyen. Lah ngegame lak ngene to. Lagi sarap-sarape lak gerak terus. Kesel akhire angel nggih ubah. Justru iki tak gerakke supaya ora meneng. Ngene, timbangane ngene. Nah, malah nista. Oh iya. Tak nggo ngene, ya sing baku kaya apa sarane anakku, sing penting happy lan pikiran jernih. Oh iya. Penyakit sirna lelara lunga. Amin ya rabbal alamin. Saya wis ngene iki, wah alhamdulillah. Wis diparingi rezeki, isih dipirsani piyayi sakmene akehe. Iki materi entuk, kesenengane ati ya entuk. Betul. Iki wong seniman ki ya wis ngene iki. Duit butuh ning luwih seneng yang diperhatikan. Kuwi jenenge seniman. Iya. Intine mergo seniman kuwi kabeh apa wae jurusane, baik seniman tari, pengrawit, sinden, penyanyi, pelukis, intine gur siji. Apa? Pamer. Oh iya, Lah yen seniman pamer ora ana sing nonton lak ya muspro. Kaya awake dhewe iki lak tontonan. Mongko afdole sing jenenge tontonan kuwi kudu ana penonton. Lah kuwi. Bener, Tontonan ra ana sing nonton. Wah, wis ngalami aku, Mas. Jaman ning Tobong ngendi? Ning Tobonge sing nonton 3 iji. 5 ki lho wis rame. Nah itu nanti akhirnya akan terjadi hal yang negatif. Ya, Ini niki alhamdulillah tamunipun Pak Sundoyo sampun kuatah niki. Alhamdulillah. Di luar perumahan juga pada datang. Piyayi-piyayi sampun purna jabatan ugi kathah banget ingkang nyengkuyung Mas Gareng. Salut kagem masyarakat ing perumahan mriki tasih wonten gotong royong lan sayuk rukunipun. Nggih. Nggih padha karo sing mbok omongke. Apa? Gonmu karo gonku kuwi mungkin ora berbeda jauh. Gonku kono ki perumahan, dadi sifate wis lulu gua-gua. Individu. Lah kuwi lho sing berat. Angger perumahan kok ngono ki berat. Ngono lho ning kono dadekke RT ora pecah kene. Gur RT kok dipamerke ora. RT iki saiki ujung tombak lho. RT iki ujung tombak. RT iki yen biyen rukun tetangganya saiki RT iki rekoso, T iki tombok. Oh iya. Ono apa-apa RT sik iki. Sing langsung ya berhadapan karo masyarakat ya RT kuwi ya. Kuwi lho. Kok aja meneh kok ngurus surat-surate penduduk. Aku ngurus surate. Sempribi tak golekne kanca men anget Mas Gareng. Alah kok lagi tanggap lho ket mau Lah iya. Yo Mbak Winong Nawangsih. Ayo. Hormati ngangge cublak suweng men jumeneng. Yo berpadu dalam melodi ya yuk. Nggih. Good evening Pak De. Aku biyen ya kesusu lahir. Lah ngopo kok maido awake dhewe? Saiki ayu-ayu nom-nom ngene iki lahirku bareng dheweke lak ya sebabak. Oh iya, oleh-oleh lahir kemruputen ning ngono kuwi ora. Wong wedok saiki saya ayu, perawatane ya jos. Ah iya lho ngerti wong ngene iki biyen aku arep dilahirke no wegah. Terus arep ngopo? Mlebu neh lho piye? Ah to nginep to. Lah jenengan kelahiran pinten? Ora usah takon karo guna-guna kaya mau ya. Kowe bolone karo Sembadra mau ya. Mboten. Guna-guna Kula namung taklet lho Pak De. Kok padake aku buta terong kok. Ora ngene lho. Ngelek kelahirane jenengan ki jelas biasane tahun pira ki ngundange si Winong ning sampean iki cetha apa Mas apa Om apa Pak D apa Eyang ngono lho. Justru kuwi sing tak tutupi. Wong ya wis ora apa-apa, ora kena nyelaki fakta. Aku 28 wingi genep 58. Jenengan sak kakung kula berarti. Kula jenengan sak kakung kula. Ya sekono nyambut gawe dhewe. Kok ngopo anane kok kuwi? Pancen aku ki jane kudune wancine wis duwe putu.
ning mare anakku kesantenan dadi nganti saiki rung duwe putu. Nek ya ora apa-apa, putuku ya iki ya wis tak anggap putu dhewe. Iya. Anjale tak gendong, Pak. Arep njaluk didusi, Pak. Ki nembe wae lulus saka SMKI. Oh, lulus SMA. Masih panjang perjalananmu. Ngati-ati, kowe pinter, swara apik, rupa ayu, pawakan apik. Hati-hati, kiwa tengenmu codot tok. Mongko kiwa tengenenmu lho nang jane ya gareng kuwi codot kuwi. Codot senior kuwi malahan ora. Codot senior ki ora langsung dipangan, dilimbake sih. Oh ya, ora, iki bocah, kowe bocah ndi to, Nduk? Kula Tulungagung. Oh, Jawa Timur. Nggih. Wah, Jawa Timur ki tipene cantas-cantas cobloko. Mula aku yakin engko bakal ketemu jodoh sing becik ya, Nduk. Amin. Galak gen kaya Kesi lho. Ki Tulungagung ki galak mulai entuk bojo nom bagus. Tur iso dihapusi kae. Nyuwun sewu Pak Gareng. Modiar kowe. Melek. Nyuwun sewu Pak Gareng. Kan mau melek kok piye to iki? Melek no. Lek nyinggung bojo pandasen rumah tanggane dadi hancur. Kae. Galak demi kebaikan. Bener kek. Lho Reng, ngene Reng, nuwun sewu, galak ki pancen penting. Ning sing jenenge wong ki lak duwe moral, duwe etika, duwe tata krama, ora kudu apa-apa digalaki. Ana batas-batase. Ada batas-batase. Ana Dadi batas bener. penyelesaiane ra kudu galak ya to. Lah iya ngono. Kabeh dirampungne dengan kebijaksanaan ngono kuwi. Adil-adilnya. Ngono kuwi. Wong waton galak wae yo. Jenengane kubune sinten? Hah? Kubune sinten? Pokoke sing kuat tak eloni. Piyayi plin-plan. Suami istri padu tak dukung kok. Wong iki nandhake ngekei contoh. Rumah tangga iki mesti ana bentike. Ning carilah solusi yang terbaik dan yang terbenar supaya rumah tangga harmonis. Nah, kowe. Kowe yen kepengin di bojo sing awet Nggih. ya nganggo percobaan sih. Percobaan pripun? Ya iso to sadurunge entuk bojo karo aku sik ora masalah. Percobaan karo bangkak ngono ya. Remuk kowe malah nong-nong ora. Ora enak. Lah apa? Bangkak. Lah kalau dagelan viral jenenge Cak Percil, oleh jenenge kodhok sing wis tuwa lah bangkak. Lah yo kodhok elek kodhok. Winong. Nggih. Iki mumpung ditimbali panjenengane Pak Sundoyo ana ing tlatah Magetan. Nggih. Kowe ngetokno kepinteranmu mumpung iki di streaming sak menake lho kamerane iki. Iki kaya nyuting bal-balan ya. Bal-balan ning mburi gawang kok kamerane sak menake iki. Nggih sugeng mirsani sedaya kemawon dibalik kamera nggih. Wonten HP-nipun tiambak-tiambak sing nduwe HP aja nonton. Niku enten sing mung direkam, bengi terus diketok. Oh nggih. Adegane sampean pamane gandrung karo Mbak Winong, pamane kaya neng kayangan widodari karo apa dewa ngono lak dicandra. Mething kok jenenge golek sing viral. Bathari Komoratih bersama Komodo, mending ngono. Komodo ki dilestarekke ning ilering racuni. Iya. Oh, marake wong sekarat tok. Ya nang, iki ana pamundhut saka pepunden iki saking Mbah No Kulit Magetan. Wah iki Petung Reja Nguntara Nadi. Ya. Pokoke main ning Magetan Madiun ki urung ana Mbah No Kulit durung komplit. Rong komplit Wis iki. mesti njaluk lagu ning ora tau nanggap. Ora apa-apa kuwi tresna kok ya. Sing baku tresnani budaya. Gending lali janjine kalian pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi, Amin. Mas Kaji Gareng, Amin. Mbah Trimo kalian Mas Saiful. Nggih, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken. Nggih. Bawanana arep nyilih pangkur rinoso juga boleh, Nong. Ayo. Ya. Nggih. Napa sande niku wae, Pak? Hah? Sande. Sandai apa? Dina Minggu. Oh. Jangan lali janjine. Oh iya, sandai. Aku biasanya tekaku monde. Ayo. Luar biasa. Ki sinden ngentekke omah ngentekke sawah ya iki ya.
Piye, suarane halus to, Reng? Lulusan SMKI wis mateng iki bocah iki. Ah iya. Iki muridé Mas Tetuko kae. Tetuko sapa? Sing Jombang kae. Mas Teguh. Jenenge Teguh Tetuko. Wah. Kowe kemeruh ora? Panggaleke gawean wong kok nggawa buku sak wong kandele kok ngono. Lah ya wit nek nggo apa ben disinau, iso ditokke bareng-bareng ning kene. Ngelmu kuwi ngelmu. Ah iya. Ya nah. Wong ayu kleru sithik ora masalah. Apa kleru ki, Mang? Ora. Upama kleru. Upama kleru. Coba wis tuwek nglengo ngono wah. Neneng Neno Ya. Monggo dipun lajengaken lali janjine. Ayo. Ya nang, tenaos. Dina minggu sing Terima kasih. Wah, Luar biasa. Iki dudu jurusan tari. jane joget iki wis wiwit sore mau mencuri pandanganku. Waduh. Wis joget mau cah telu mau. Heeh. Lho, inoman. Ning jogete luwes bocah Tulungagung rata-rata ngono kuwi. Lah Tulungagung iki sing kondang ya mau pancen senterewe. Ya. Mau ora ketang sithik metik-metik senterewe. Ha iya. Iki ya Tulungagungan meneh. Endi? Mumpung anakku wedok wis teko kene iki lho. Heeh. Niken Salindri. Wis siap, Nduk? Wis leren, napase wis ditata. Ha iya. Yo bareng yo. Nangis sajroning atiku. Bocah iki jan kaya arep tak ulu-ulu kok rene salaman karo bapak. Ora iki jane iki penyanyi apa polisi lalu lintas to? Lah ngapa? Tangane iso depaplak rene kaya ngatur arus lalu lintas wae. Iki gerakan senterewe jaranan Tulungagung ngene iki. Oh. Lho, Nah. iki bocah endi? Cah Kediri. Ayo, ne salim karo bapak. Bocah ora tau leren piye kabarmu, Nduk? Nduk. Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku. Ya, kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, Papa. Apa? Apa cahaya? Yo biasane nyeluke ngono kuwi. Sarapane tiwul papa. Ayo. Lek bukese nyeluk aku papa gedang malahan. Kondi Cahyo? Papa ini tadi saya habis dari Rembang, Papa. Ya ampun, tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, Papa. Suaramu nganti kesel kaya ngono. Iya, suaranya mider, Mas Yan. Iki mau tanggapan ping pira sedina iki? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping Ini pira? tadi tanggapan peng 3, Papa. Pertama di mana? Di Malang, Kedua, di Rembang, ketiga, di Magetan. ini yang ketiga. Iya, yang ini yang Ya ketiga. ampun, ora kesel, Nduk. Iya, Masya Papa, Allah. Bocah teh kaya ngono. Kesehatane dijaga ya. Mama papa di mama. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Apa? Sopir kalian kakak. Kakak. Ibuke ra nderek. Mboten. Masya Allah. Oh, alah mama. Ora
jere kabare bar opnam. Iya, Papa. Sakit habis apa, opnam, Cahyu? Sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijogo ya, Nduk. Karo kowe iki ra mentol. Kowe iki anakku tenan. Nanti dikene lagu karo Mbak Sukron nek mergo dianggep putu. Iya, Papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Orang ngrangkul bojone dalange rawani. Kesehatane dijogo. Iya, Papa. Kesehatan ki utama. Kesehatan utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, Papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullahaladzim. Maafnya itu loh. Maaf sebesar-besarnya. Nah iya, bagaimana? Ini sudah jam 1:30 ini. Saya barusan datang, Bapak. Nggak apa-apa. Ya, saya mohon maaf sebesar-besarnya, Papa ya, Papa. Aku nggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil, sekarang ya ampun, kau wis gede dadamu saiki. Ditelok dadane lho. Kae karo yang kakung kae. Oh iya, Saling iya. mari yang aku. Kasihan ya, Papa ya. Iya kono. Jaluk le arep Tadi Mama tadi sudah saya salimi, Mama Iya. tadi juga nangis-nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ra. kowe gak Ya ampun. Maafkan saya, Mama ya. Niken, Iya, Mama. Niken. Sama umure pira to, Nduk? Ngeten mawon, Nduk. Dalam. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan Demben. Ora apa-apa, ning kok tekan tak sampluk parut. Tangkis. Iya ta, Duk. wong nyampuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu jangan marah nggih, Bu nggih. Ora, Nduk. Yen kene iki bojoku Pak Cahyaku nanti tak bebaske, tak liarke. Oh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung. Hei. Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki ruang sawu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Sing rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyip. Ora kuwi anakku tenan. Iki jaman sik cilikane sik bundek ngono. Ngomong anakku tenan. Ngopo? Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh. Oh ya tidak, jelas-jelas tidak. Oh, kuwi rungokno kuwi. Mbah Sukron Suwondo. Suwondo itu sudah menjadi mbah sendiri sudah. Mas ya Mbah Sukron Sugondo ki mbahmu. Sugondo niku bapak kula. Oh, bapakmu ya. Nggih. Sugondo bapak kula, Suwondo mbah kula, ngoten nggih. Lho kuwi direling kuwi. Lah ya kowe kuwi kok ora. Lah ya gen kowe melu ngiling-ngiling kok. Kowe sabar ya, Nduk. Wong pancen iki sing diamongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Oh sik minta karo jaluk iki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Nggih. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Reng? Bocah bloko, bocah jujur. Iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene ne barang lara. Lah ngopo? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah! Oh ya aja tua-tua to. Aa. Heeh. Aa arep Ya wis ra wong pancen iki ya putuku. Iya. Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Malah. Sampean wis munggah kaji lho. Haji Sumar Bagya lho. Loh, Alah gur status lho ngopo. apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedok. Nah, ya. Kaji kan juga manusia. Iya, Nene iki manusiawi. mudhun panggung wudu meneh no. Lah nyapa Mbah? Wong iki putu lho. Oh iya. Putu. Wong masih yo ngambung ngene iki ora apa-apa ya, Mbah ya. Ya kowe ora apa-apa ning dadan aku rusak. Iki dagangane. Ngene lho, Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki kowe iso sowan ning kene. Amin, alhamdulillah. Iki mau karo ibumu, Mboten. karo sapa? Kalih kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Mbuh, Karo kru. kru ki apa? Tim. Tim. Oh tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup. Grup iki dangdut po.
kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Nah, Mbak. sing baku dijaga kesehatane. Amin. Nggih, jenengan semanten ugi kagem Lah. Pak Gareng. Lah. Mugi-mugi panjang umur, Amin, sehat amin. selalu. Amin, amin, amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wong-wonge wis entek karo aku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ana kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati di Iya. iki ngrebuka iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane Ah, iya putrane. anake sing disunati anake. Alah, nggih anake to aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng niku Kowe wae. kowe Iya, wong menawa kowe anake. engko dadi wah kae. Ajek cilik oh. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wong kowe Wis. kowe yo sik Lah sampean lu nyawang aku wis gedhe apa jek cilik? Ayo. sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Yo, Dongake. sampean donga. Agem Dek sinten? Dik Bagas. Dek Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke Anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Ngono. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi pemudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapne. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dahsyatnya keluarga. Nah, Jangan segan-segan untuk berdoa dan Iya, mendoakan. benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak De Gareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat, kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30. Kudune saiki iki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Rembang. Kok kene iki ya melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra gak rumit. Nggih. Ning alhamdulillah tekan kene Alhamdulillah, selamat bisa sampai lumati. tujuan. Nggih. Sampai Niki kan. tujuan. Nggih, dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae wong, alon wae liri wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung Nggih, budhek. sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Iki sing marai mati enom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di Nggih. mas-mes iki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi Ibu nggih to. Nggih. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan saping Nggih. gunung. Sosok niku Supangat. sosok. Nggih. Monggo Pak Supangat Monggo, menawi Bapak. tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggung. Moga Pak Supangat kula pasrahaken. Monggo Bapak jengat. Supangat to Pak Iya jenengan. iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Nggih. Duduk